Hujan gacor. Disawut. Belum mau dinteni ya. Disawut. Strike bolo, strike. Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Mancing meneh ning rawa pening pinggiran tongkrongan Bukit Cinta. Cuaca hari ini panas menyengat bolo. Pemandangannya jan kituk gununge rawane langite resik bolo. Saya mau cari tempat yang teduh bolo. Mungkin ning kono madhep tengah rawa. Nah, kono kuwi sing sejuk. Langsung wae bolo. Umpane wis ready. Bolo jare nek padang bulan ki mancinge angel iwake yo. Tapi iki hari-hari padang bulan ya bolo. Iki awan-awan kok ono bulan nih bolo. Jam 09.00 iki. Oke. Pilih iwak ora yo. Mitos iki tenan apa ora? Wis langsung ae diredikan bolo. Kaile kasih umpan cacing karo pelet. Bulir-bulir ngene iki melekat arat langsung lempar ning titik tujuan. Wis bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iwake akeh. Ana banyu ana iwak. Langsung dikasih pertanda bolo. Oke bala. Siji, Tunggu loro, responnya bala. telu, strike. Strike kena bolo, mantap. Oke, ikan apa tuh bolo? Kita lihat bolo. Nila bolo. Pelarisnya ikan nila bolo. Ekor merah bolo. Usia remaja ini bolo. Mantap. Redikan lagi bolo umpane. Cacingnya masih langsung peleti. Soalnya nila tetep pelet biasanya bolo. Tapi yo terkadang tetep mangan cacing barang bolo nila ki bolo. Wis langsung lempar maneh bolo. Oke. Angine semribit bolo. Tapi iwak malah ngumpul ngulakan bolone angine semribit e. Kayak ono perahu bolo melewat dhuwur pelampung bolo. Iki perahu gethek meh wong arep beranjang bolo. Ning ngarepe dhewe iki kan tempat beranjang bolo. Bayari sapa sing cotno sing takon iki bayari cuman 60.000 bolo. Cuman jaringe siji ora loro. Nek sing 120 kaya ning tengah biasane kan loro. Iki siji tok bolo. Omahane branjang ya kiye ning kene bolo. Tak udohke bolo. Nah kuwi biasanya aku cok mancing ning mburine kuwi telan bolo. Wis langsung bolo no respon nih bolo. Yuk strike sikat bolo strike set kena mantap. Mau pelari sini lagi lah iwak apa ki? Nila tuh mas. Nila maneh bolo. Seukuran yang tadi bolo. Ekornya juga merah seperti tadi bolo.
Satu gerombolan berarti iki bolo. Mantap sekali. Ini iki les 10 lah ya, lumayan. Redikan lagi peletnya dan cacingnya bolo. Dibulet-bulet biar enggak hancur saat menempuh jarak dari atas air sampai dasaran. Oke, seperti ini bolo. Wis siap lempar ke titik yang tadi terus ya bolo, sampai kita pulang pokoknya satu titik. Langsung respon kayak bolo. Sik. Wih, ora sida. Wis tak ngombe sik bolo. Iki ditawani mbako barang bolo. Tak ngelinting dhisik bolo. Ini halus napa? Mboten, Mas. Halus. Iki kok wong anu bolo, secang bolo. Magelang. Yo nglinting barang lho bolo, mancinge nggone wis sadu. Iyup ngelak ngombe, ngopi, nglinting barang bolo. Pokoke jan sadu tenan iki, asli menenangkan diri ngene iki bolo. Nglinting akeh kancane, ngenteni iwak mangan. Mantap. Ngenteni pelampung undlup-undlup. Iki mbakune langsung di iki kegaringen bola wis mau masine kene iki. Mbak panas ngene iki mbakune garing. Langsung di jereng ning garet. Ini iki bola. Dipetek-petek. Men ora ajur langsung kei cengkeh. Iki cengkeh. Wah, langsung anget iki bola ning dada bola. Udut lintingan ngene iki bolo. Langsung dilinting bolo, dibunder-bunder. Sambil menunggu pelampung mendelep, saya ngelinting dulu ya bolo. Mantap ini ki spesial ki rokoke. Wis dadi bolo lintingane bolo, siap diudut bolo. Oke, terlihat pelampungnya undlup-undlup bolo. Sik tak ngerampungke iki. Oke, langsung tak sikate bolo njajalane wae ora. 1 2 3 ancang-ancang sik. Sik, urung yakin, delok meneh. Urung yakin nih. Lere tak sikat. Ini sapa ngeri nyantel lah. Lu. Oke, kena iki bolo. Mantap. Nila lagi bolo. Seukuran yang tadi lagi bolo. Ekornya juga merah lagi bolo. Mantap, poin nih bolo. Poin. Wis langsung redikan lagi umpane, lempar lagi ya bolo. Pelet gacor. Semoga sampai nanti pulang ikannya tetap gacor dan nila terus seperti ini ya bolo. Ojo sing cilik-cilik wah. Muga-muga sing gede-gede nek menawa iki tambah oleh babon barang.
babone neneke Nila kan ya urung keangkat iki bolo. Tapi memang responnya agak lama ya bolo. Ora langsung strike. Strike malah bolo. Mantap bolo. Nila meneh bolo. Mantap. Jengking. Kok jengking? Wih, oh, tetep dimakan bolo, tetepan dibuli. Cuman kaile loro dadi siji nyantol ning weteng, siji nyantol ning cangkeme bolo kae. Mantap. Anti lepas ini bolo. Garis di badannya sangat jelas bolo. Hitamnya bolo. Cacingnya wis terpasang, peleti redikan lagi bolo. Ini pakai kail nomor 4. Oke. Ready, lempar lagi. Tetap 1 titik terus ya bolo. Sampai ikannya banyak di 1 titik. Bismillahirrahmanirrahim. Respon bolo. Siji strike mantap. Iwak apa iki? Iwak apa bolo? Wah, Tarikane bolo joran iki lho. relaan. Wih. Mantap. Ora udu ya. Tuh. Rene, Mas. Iki ra ngerti iwak apa. Kok kayane iwak monster iki bolo. Wah, monster yang harus dibasmi. Monster sapu-sapu kayane bolo. Lu. Si tak angkati bolo. Kita basmi bolo nek angkat bolo. Oh, sapu-sapu kok, Mas. Sapu-sapu. Bungke tok iwake bolo. Isih lho jurane sampe kono sampe nek tugel aku bolo. Wis bolo wis ucul iki bolo. Sing penting wis mabot. Wis ucul. Wis ra sida keangkat iwake bolo. Malah Wis ra apa-apa bolo. kasih dadi buru. Lanjut maneh bolo. Pancinge sing penting aman ora bengkong. Redikan umpane lagi bolo. Cacing sama pelet Disambung. wis entek separuh mehan pelete bolo. Aku ling masang pelete teko jan gede-gede bolo. Mbah iwake ning isor apa pokoke ling masang umpane sing gede-gede aku tekoan bolo. Oke, ready, lemparkan lagi bolo. 1, 2, 3. Dewe kok. Cus. Ora dikeki sedotan. Pas sambungan iki. Dikeki sedotan. Cari sambungan. Pas ngene rek dileboni iki lho, Mas. Nah, iki disedot kei sedotan. Gorek. Kan tak ngono aku. Ada respon sikat strek nyantol bolo kena mantap. Iwak opo meneh iki bolo. Jurane sampe melengkung kaya ngono ki. Yo, Si ketok ora iki bolo. paksa iki. Walah ikan nganu bolo ke. Wis tak tangkapi wae bolo wah. Meresahkan ikan iki bolo.
tak buang ning pinggir men garing bolo. Sebenere yo mesake, tapi piye maneh iki jan meresahkan iki nek ora dibasmi iki populasine semakin banyak iki bolo. Harus dibasmi bolo. Iki mancen ora nggawa seser kok bolo, dadi teko tak utik-utik ngene iki bolo. Senare bakoh iki aman kok. Senare cukup bakoh, cuman pucuke joran iki lho bolo, entule iki lho sing cok tugel nek kena sapu-sapu ngene iki. Kena bolo. Tak uculane. Kapok ora ngono. Wis tak buang rono kae. Blesek kono ning sawah kono, 1 loro 3. Cus. Wis men ra iso balik meneh bolo. Marake nugelke entul iki bolo. Oke bolo, redikan lagi bolo. Umpane seperti biasa aku pakai tetep pelet karo cacing ya bolo. Wis teko nyaman aku nganggo teknik kaya ngene iki bolo. Lebih aman dari keboncosan soalnya bolo. Lempar lagi bolo. Mantap. Sumur. Oke. Setrek sikat mantap. Woi, abote bolo. Iwak apa meneh iki bolo? Aja sampe iwak monster meneh kaya mau. Walah. Tenan bolo, iwak monster meneh bolo. Piye ngene iki bolo? Anane kok wis iwak kaya ngene, padahal awal-awal wis apik. Nila terus sing mangan. Di akhir-akhir waktu seperti ini malah sapu-sapu sing nyantoli bolo. Ki wae bolo, wah kudune dicekel iki, dibuang iki bolo. Terbebaskan malanen bolo. Ya wis ya bolo. Bari iki tak sepilke hasilnya we bolo. Wah, aku meh balik iki bolo, lanjut sesuk maneh mancinge ya bolo. Tak sepilke hasil sik tapi bolo. Oke ya bolo, terima kasih yang sudah menonton video saya sampai akhir. Sampai ketemu lagi ya bolo-bolo semua ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sepilke hasilnya bolo mbing untuk piro mau nila kabeh tapi lumayan.